lam lan ngawrono sira ana syartul fa'lati temen setuhune syarate penggawe al-wahidati kang siji allati rupane fa'latil wahidah latu betilu kang ora batalake apa alati ora batalake obare ana syarta iku ya latu betilu kang ora batalake apa alati ya ing salat ya kuwi iku alla tatafahasu sekolah fatafahasa iya tafahasu iku alla tatafahasa nyentoh ora tafahus ora banget apa alati fa'in afrotot mongko lamun nglewati wates apa alati dibalekno nang alati kena balekno nane al-fa'lah al-wahidah kena contone kalwasbati kaya mlumpat abetolat mongko batalake apa alati kot kelawan mesti. Jadi ketahuilah di wa'lam ana syartul fa'latil wahidah allati latubtilu alla tatafahasa. Jadi satu perbuatan yang tidak selagi perbuatan mautan baik. Ora. Bae wong salat kok blempat ora ana ukurane wong salat blempat ra. Ya. Jadi tatafahasa pekerjaan sing banget kuwi berarti lebay cara gamane nglewat batas. Lah wong ana wong sing aranane wahing iku gare wahing kok wahing kaya kuwi ya. Digaya-gaya nduk opor dioparane di sing arane di lewati apa nglewati tahu gejrot ya gula ya katangane kuwi arane sing arep tafahus nek ngono iki kudu dingerteni kanggone makmum utawa kanggone imam. Lah terus yang tukang adan kudu ngerti apa ora? Ya kudu semua penggawe adan tok tetep walaupun adan ya tetep kudu. Wis, dadi satu pekerjaan iku asale ora batalake salat. Selagi pekerjaan mau apa? Ora nglewati wates. Contone kaya lompat kaya wadon lompat kae lho. Lompat apa? Sumpringan. Salat kok sumpringan ya kaya gombel mabur ya sumpringan itu batal kuwi salat batal. Beda maneh nek nalikane lagi salat ruku moro-moro silite disunduk des moro-moro apa jingkrak batal arek monggo contoh kata rikil asobii bidoti ing dalam kitab Raudhah li annaha krana temen setuhune li annaha temen setuhune al fa'lah al wahidah sing fahisyah mau utawa sing tafrid sing ifrad munafiyake li sholat. Nah, alasan Imam Nawawi kenapa sarjan menjadi basau munafiyatun li sholat kaya wong ora sholat menafikan diri yang di dalam menafiake sholat. Wa'lam annal harokati temen setuhune obah al khafiyata kang enteng utawa obah singan cukil asobi kaya ngobahake fi hakatin ing dalang apa ngukuri kejendike tahrikil asobi jentik-jentik aja karo telakane jalan aja parah ya apa ora fi hakatin ing iku la tadurru ora bahayani apa tahrikul asobi. Ini ana wong salat dalam keadaan kukur-kukur asohi nase kawul wa ingkang senajan akeh apa tahrik walaupun kok sing ngarep kukur iku ora
tasbih iki kan gerak-gerak ora warak terus. Wa tawalat lan uli apa tahrik walaupun kok terus berkesinambungan iki ora batalake liha karo teman satu alat tukhillu pangake apa al harakat khafifah ora catake bihayati takdimisi lan tingkahe ngagungake salat rono wong sing salat dalam keadaan kukur-kukur tapi kukur-kukur utawa dalam ngitung tasbih nganggo jendhe iki ora menistakan salat ora dianggap utawa ora dianggap tingkah keagungane salat ala bil khusyuk lan ora kelaku jadi orang ganggu ke khusyuk amma law harakake sapa musolli ngubah kafah ing epe-epe musolli alasan kelawan telu ala badanihi ing atase badan musolli iki epe nalika ngukur berarti kayak iki nang badan B kuwan badane wong liya ya tarju ali mobat mabetake ya apa sapa tahu mongko temen seruhune salat itu tilu kuta betul hal apa salat lapak mau diobah-obahake ping 3 sampai diobat-abetake ya iku mau alake salat alif sahibul kafi dawal kafi ila angin yen ana iku bihi tetemu kelawan musolli darubun gudik layak tukang ora kuwasa musolli ma'ahu sertane darab ala adamil haqqi ing atase ora oleh ngukur-ngukur dan kedua nek ukure nganggo jentik tok ngene kurang cukup nganggo apa muyak keru salate ha iki pengene iki ayo laru mongko den udhurake sapa musolli ngono ra apa-apa nek sak di rumah adil haki nek wis ora mampu kudu dikukuri iku berarti ngukuri dianggap udur nek udur berarti ora batalke ana sira anak kasirul fi'li ing haisu aqtala dalam segene batalake apa kasirul fi'li indal amdi ing naljo fakadha mongko kaya mengkono aqtala yubtilu batalake apa kasirul fi'li inda fi'lihi ing dalem nalikane nglakoni ing kasir ban halali tasih madhab nek oni pekerjaan sing siji to me layu ya layu tilu ora batal salat segi baik itu kerjaan sing banget keluar daripada apa pekerjaan tapi nek lupa iki berarti batal lagi salat akeh batalake salat liyane amat nek pertanyaan aku ngerti tapi ora nek akeh dalam keadaan lupa lakoni akeh menurut maka batal yanahu krana sedhik kuwi tengku maka masalati ing runtute salat batal pekerjaan yang banyak ternyata min ghairi jins orang lakoni pekerjaan sing jins salat lah kok akeh dalam keadaan cahwun iku memotong runtutane salat asar sakar anil akli saking mangan termasuk mobil wong salat kudu menjaga dari makanan ya termasuk ya kita mengkolang manfaat suwiji-wiji mongko batal wudu salat musolli wa illa sanajan setitik opal aklu kosek walaupun sing dipangan kuwi setitik bareng mangan satine diakali nang umpu kecanda dibuat ngotori masjid ora dibuat tapi ngerti nek kuwi silit air pandek sate kuwi yang lumayan silit dilek salat kala setitik yang proses serta aklu uyunawi nafake apa perlu ing khusyuk keman mau kekhusyukan wa fi wajhin ing desih salat iki lawan mangan kang setitik dadi menurut kaul sedah bahwa kawah lata betul bil iku waktu luput cuma berpendapat ora apa-apa mangan setitik iku dianggap apa salat terus kepik mangan pemian lalu kana ono ing dalam antar musolli apa suci-suci fa palaan mongko ngelak sapa mulih mirro saking sing soli apa sing apa riak lendir fatala lek sapa wong kang soli dia kali dilek kumbele saka endasine copot capek kaya iki dan biasa apa salate musa dhewe umde on oli iku magruban kang den linde lah ternyata ora sengaja sampe depan jangan ngopi sawise keker ing rati
dikemusokin mungkin dilewat satu sholat ini sampai gue mati harap balap bola itu dilatih sing paling yang balap bola glek-glekin nah gue kan gabah krolin ngelindit orang apa sholatnya orang li anahu krono tadi wa halalan mangko sholat sing lali au jahilan utawa kudu kalman kok bisa malam si potoan batal apa sholat tidak batal tapi dalam keadaan lupa nek ora lupa mbek sarung benar sarung mual mbek ya kuwi nembe bisa kelamen-kelamen ono nembe ngerti agama pelajaran bab banyu duruku ya wis ana potoan ngomongnya lali kudu ora batal sholat yang sekaul aso salah ngembah maneh batal kuwi bodho kuwi lali kok asal mungkin manusia bukan ana anal madhumah apa pamanya anal madhumah satu huning padaru ali iku fi'il gawe yukil kang kata apa aku balan iki kan batalake apa kasih wae dadi Allah punya ganyem kecil perbuatan sing akeh iki perbagi batalake so ya nek ora kok aku suci iki lak suci mantep punya barang karep lalu pun mereka dilek wis pisan iki tetep apa salate sing kanggo ngunyah nang iku tetep ya koyo film cerita walaupun orang sudah anjing nang tang walaupun orang iman tidak kok menah karena mau imam sampai musolli apa akid sembilan lelan ada firman itu padalan temurun oh pada adalah fi wali inna tidak oh untuk suci itu ada jadi orang terus kan dapat mengolah hari cangkem terus sesuatu mau sampai mati nang jero ne atau apa musolli wa ilasu seneng ora hasil itu apa fi'lun penggawe lembut menurut salam entek walaupun orang keadaan anteng toh tapi kalau batal batal li usulil mufti kalau orang batal kecuali poso kemarin baru lanten gawe ngake utawa den ada saking iki satu jaga man apa bi anal imsaka teman-teman tuhune meter iku syarat salat imam sholli ana iku ngati dilamangan apa sampai salat mangan ibu akan salat supaya wong salat bisa hari usuk nek mangan pasti usuk tarikan lingga tarikan kok iku ngangel ini akan biasane wong sing ora dudu kerjaan sing kok nang jero salat biku ya betul kang batal bihi waktu yang masa dilakoni batalake so monggo lamun balik jungkel bisa ini wis ngono kowe wis terus wane terus udah ya kan pas muslim saya uji iki soli batal salatu salate muli poso ke arep sampai final berarti umat wae berarti morok itu sudah cerita ini terus perkara sing batal lagi poso nek dinelat bersalah wallahu a'lam ya rabbana ya rabbana wa ana ala la